warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi itibari may yatawajjahu alaihi hukmu sujud. Kita mulai faslun ini. Faslun fi itibari man. Fi itibari man ing dalem ngitung wong. Yatawajjahu dang dadi kaadepno, dadi kakhitobno, dadi kaperintahno. Alaihi ing atase pan. Fi dibariman ing dalam ngitung wong ya tawajjauh kang dadi kaperintahno dadi ka arah ali ing atase man hukum sujudi hukum sujud. Terus niki saking kitab Ithaf kitab Ihadu Saraikun Ihya niki teng bab ulumul Quran. Di antara umul Quran itu kenapa manusia wajib sujud. Terus dari sekian makalah niku wonten makalah niki teng Saraikun. Iklam ngerti ya sira. Anahu ing sak temne kelakuan yajibu wajib upa sujud alal qalbi ing atase ati. Atiyemu kudu sujud tenan ora mung bathuk mutok awakmu tok. Nak sujude ati wa wa ti sujudul qalbi ku sujudun ku sujud. Wa wa ti sujudul qalbi ku sujudun sujud larof akang ora ana bar iku maujud, ora ana iktidal iku maujud, ora ana bar iku maujud, ka ana selesai iku maujud, ba'da usause sujud. Atimu nek sujud tenan ora bakal itidal meneh, ora bakal ngangkat meneh. Kita ape sujud terus nganti kiamat, nganti abadal abad, nganti selawat-selawat. Terus sujud atin disifati sujudun laraf abad. Ittafaqo ketepaan, ngalami sesuatu sing tepaan. Lisahal bin Abdillah At-Tasturi. Niku mursyid terkenal ya tokoh tarekat. Ketua Sahal bin Abdillah At-Tasturi rahimahullah fi awali dukhulihi ing dalam kawitane mlebune Sahal ila hada tariqi maring ikilah tariqah. Anawi ing sak temene Sahal iku roa iku ningali sapa Sahal qalbahu ing atine Sahal bin Abdillah qad sajada. Ditingali wis teman-teman sujud apa qalbuhu bisa jidin ing dalam wong-wong sing sujud kabeh. Faro damo kang ngersakno sapa Sahal ayat salah ento takok sapa Sahal syuyukh tariq ing dalane utawa saya pira-pira ahli thariqah anwaqiati saking kejadiane sujudul qalbi anwaqiati sujudul qalbi. Dene ape takok kok ngipi sing sujud atine iku maknane piye? Falam yajid mongko ora ketemu apa Sahal ahad kan wong suci arifu kang ngerti sapa ahad mak ing perkara yaqulu kang ucap sapa Sahal. Ditakokno mursyid-mursyid zaman niku gak ana sing paham. Fakila lagu inna fi ubadan saat temen ing dalam daerah ubadan syekhon ono syekh muktabaron kang muktabar kang iso dinut maksudnya kados toreko sing kena dinut sing ono ikibare ono nilaine syekhon ing syekh muktabaron kang iso dinut kados napa wonten istilah napa toreko napa muktabaron Farohala mongko budalan sapa sahul ilahi maring syekh min ajlil waqiati krana ikilah kejadian Falamata kau semangsane manjing sapa Sahal alai ala syekh wala lahu syekh ya syekh ayat judul qalbu. Ayat judul ana ta sujud apa al qalbu ati. Faqala lahu syekh. Mongko dawuh sapa asyekhu syekh ketika ditanya napa atiku sujud. Selama ini kan kita sujud di salat iku kan ala sabati azimin. Nah, dalam bahasa resmi hadis umirtu an asjuda ala sabati napa azimin siji badho nomor loro nomor epek loro berarti pinten 3 dengkul loro 5 rapaan loro itu dan niku di fikih jenengan niku urung tau bakat sujud ati atine tok ndi-ndi sujud sawangane sujud nak metek nganti ngecap tapi atine pikirane kok tesih marep terus alasane napa Gusti ngono iku ora sujud iku demonstrasi ini. Kenapa masih begini-begini saja Gusti itu ora sujud napa demonstrasi. Sawangane sopan tapi penggugat Tuhan. Malane sampean tak naikkan kelas dengan belajar apa hati itu sujud. Nek ati wis kadung sujud iku engko terjadi sujud sing ilal abad. Ayat judul qalbu faqala lahu syekh ilal abad. Nek ati kadung sujud napa? Ilal abad. Mesti selawat. Cara dawuh Said Zabidi sujudun naraf abad.
Sujud sing wis ora bakal i'tidal. Kalau suwone ngaji niati tak korup tenan pengiran. Kalau boten main-main kalian niku. Kalau mungkin nak perilaku soleh sampean, tapi nak ilmu kula niku takdir tenan. Nak perilaku mungkin bener sampean, mungkin tapi. Artinya nak agi-agian sabar mungkin. Kalau tidak banyak ngalami masalah, jadi sabari dia kata nopo. Faqala lahu syekh. Dijawab sujud hati kulal abadi maring selawase lawas. Fawajada mongko metuki sapa sahal atas turi sifa'u ing obate sahal. Walazima lan nekuni sapa sahal khidmato ing khidmate hadasy. Nah niki pun niku cerita. Terus niki dawuh Said Zabidi sing nyarai Ihya. Jadi mujaddid abad 13 niku kesepakatan ulama nggih sing aran kitab Ithaf Said Zabidi. Namanya Muhammad bin Muhammad Az-Zabidi jenenge Al-Husaini, masuk Duriyah Said Husain. Terus abad 7 riyen wonten Said Alim jenenge Faqih Muqaddam. Terus abad 11 wonten Rafiqul Haddad Abdul Al-Haddad. Terus abad 13 yani Sayyid Zabidi. Terus abad 14 golongane Sayyid Zaini Dahlan. Sing 13 awal golongane Sayyid Zaini Dahlan, golongane sing nyarai Anatul Talibin Sayyid Abi Bakar napa? Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku kalau sanate mutasil banget mergo Sayyid Abi Bakar Sato ini gak ada kakak namanya Umar Sato, gak ada anak namanya Sayyid Abdullah, terus gak ada putra Hamzah Sato sing dimakamno teng daerah kula teng Sidan. Lah Hamzah Sato ini gak ada mantu jenenge Habib Haidar iku putune Sayyid Zaini Dahlan. Terus sanate ulama teng Pantura ya akhirnya teng mriki bareng sekadung. Niku nggih mutasil. Nah, cuma kalau nak dicantoli rugen, juga kalau tombol juga boten, ngebot tapi gini, gue nampun wayai, gitu, wayai kasil maaf, ina dari ke Allah, ina boh yatir. Wa madaru hadi toriko, ini komentari Said Zabidi. Wa madaru hadi torikoti utawi kang dadi punjeran ikilah toriko, ini rumah tenang. Iku ala hadis sajdati ing atase ikilah sujud pisan tok ora kudu pindhe pentelu atimu tau sujud pisan tok iku nak nganti ditampa apa idza salat nalikane hasil apa hadis sajdalil insani kedhe manusa faqat kamulat mongko teman-teman sempurna apa ma'rifate wong wa ismatuhu lan kejagane wong falam yakun mongko ora ana iku li setane kedue setan alih ing atase man apa sabila apa dalan. Kue hatimu tahu sujud pisan kok ditompo apa itu. Iku ora bakal setan nguatani kowe. Lan sujud iku ndadekno kowe sempurna isma. Iki mau sujud hati. Wa isamalan den arani kowe ada iki fi hakil wali ing dalam hakil wali diarani hifdzan. Diarani mahfud, mesti wong sing kejaga. Adaban krana tata krama malam biya sertane pira-pira nabi liyata hakku supaya dhewean supaya tahqiq sapa para anbiya bismil ismati kelawan kasebut maksum. Berhubung para wali ora bakal maksum ning status wali disebut mahfud. Jadi biasanya ulama bedakno nggih nek ora salah nabi disebut maksum, nek ora salah wali disebut mahfud. Mulane wa yusamma hadza fi haqqil wali hifdzan adaban ma'al anbiya liyata hakku bismil ismah. Maksudnya nek nabi niku maksum, nek wali napa mahfud. Fa'ilam yasjud mongko lamun ora sujud apa alqalbu ati senajan to anggota tubuhku sujud tapi nek atimu ora sujud fale sama kok ora ana sapa wali ora ana iku bimahfuzin iku berstatus mahfuz wa hadhi tawi iki ku mas'alah dadi koton kang rumit kang detail dadi kau detail to rumit mulane anggere barang cuwilik wong Arab darani dakik koyo tepung bahasa Arab napa dakik, wong Arab nak darah di barang cilik jenenge napa? Dakik. Mulane tepung bahasa Arab napa? Dakik. Masalah sing jelimet disebut napa dakik kok napa? Dakik kok. Mulane koyo jam iki jenenge saat. Tapi detik sing paling cilik bahasa Arab napa? Dakik kok. Dadi anggar sing cilik-cilik bahasa Arab dakik kok. Misale menit sampai detik cilik iki. Detik, lha bahasa Arab disebut dakik kok. Ya kalau tukang gaduk-gaduk, tapi gaduk ilmu. Balik enak gak tok nopo ya kok gaduh. Kulo sing pun ngalim nek ngrungokno balik wong kok pintere ngono. Apa ya gaduh? Oh iso. Oh yo pakpo tapi kok gaduh kabeh kok pintere.
Bojo kula sering protes, kula sering delok TV. Ya kadang TV napa mawon. Lah ora ono balik kula sering kejenan wong alim sering ngrungokno. Aku tak gumuni. Oh, kok digathukno ya kok. Tapi ra dalil-dalilan, wis kok gathuk ana ra dalil-dalilan. Bahari utawi iki ku masalah bagi koton kang rumit, kang detail, alzimatun kang gede, fitori ing dalam masalah iki toriko. Matak sulu ora hasil apa ikilah hadil masalah idali afrodin kecuali ke biro-biro individu ya izu kang longko apa wujude hadil afrod. Warum te alladina iku alladina wong akeh kang te alladina iku ala bayinatin ing atase bukti sing jelas banget. Mirrabbi saking pangerane lagi. Wal bayinatu te bayinah iku tujallihi ku nyemencorongno apa bayinah ing wong. Wa lunan dampingi utawa macakno tilkal bayinata ing mengkono-kono bayinah apa syahidun. Apa bukti minal abdi sanging kawula. La wa syahid iku sujudul qalbi iku sujud ati. Nggih, wa syahid iku sujudul qalbi iku sujud ati. Faidah tamat mongko nalikane kumpul apa al-bayyinatu bayyinah wa syahidul lan syahid. Nak wis ana bayyinah, ana saksi, ana syahid, usima mongko den jaga qalbu ati. Wa khfidha lan den reksa ati kama qarnahu. Kaya barang sing tak tetepno. Wala hadal maqamilan ing atase ikilah maqamin tarikil qaumi sanging dalane kaum asbabun di pira-pira sebab haro kang bingung fiha ing dalem asbab sapa al kaum Mislu Abu Yazid al-Bustami sepadane Abu Yazid al-Bustami wa kana amru wa qadarum maqtu Abu Yazid sing kodane ngono wae nek ditakoki urusan iki ya bingung sanging bingunge nak jawab ora jelas mulane kula ora jelas iku ono sanate kula niku termasuk ulama sing mboten ate jelas tapi ora jelase sangka mikir. Wah jelas itu kan loro, ono ora jelas saking ngawure, ono ora jelas saking ilmune. Oke. Fina suila nalikane den takoki sapa Abu Yazid, ayak sil arifu, ono ta iso maksiat sapa al arifu wong sing makrifat. Faja mengko jawab sapa Abu Yazid bila ada di iklan tontor kromo, walam yakul lan orang ngendika sapa Yazid naam, ya ora muni naam, walala lan ya ora muni la. Jadi Abu Yazid nak takoki masalah kok ketoke ruwit muni naam ya ora muni la. Ya ora. Mulane sampean ora iso sanggepe niru Abu Yazid al-Bustami. Kok hukume piye? Muni na'am ya ora, muni la ya ora. Tapi saking dhuwure makom, ora kan kontak. Jadi bingung yo oleh. Mergo lima rifatihi. Krana ngertine Abu Yazid dadi walam yakul na'am walala maksudnya ya ora muni na'am ya ora muni la. Jadi lam yakul na'am walala maksudnya wala yakulu la. Lima arifatihi krono makrifati Abu Yazid bima kelan perkara sama kang ing dalem kono-kono panggonan wallahu a'lam. Terus niki kula wacana nggih beberapa makalah saking ulama. Terus kula jenengan kerja syukur piye wae kita secara fisik diparingi sujud. Jadi wau sujud standar fikih niku kan keyakinan itu yang mriki nak sujud kudu pitu anggota apa sunat mus? Sunat atau wajib? Wajib. Oh, iya ekstrem. Berarti batok. Terus kudu bukaan dah oleh tutupan apa? Buka oleh. Buka. Wajib buka. Lho wah, iya sih. Wah, parah. Berarti misalnya wong kaji-kaji ning musim salju sing nganggo kaos tangan datang. Wah, parah deh. Di Barbaro parah. Satu, tangan dorong. Nak diri butuh bukaan. Terus, samaan butuh bukaan. Misalnya kau kan kaki isah. Salah, kenapa tangan ada? Gak, tangan buat cabut orang ya. Oh, butuh bukaan nih. Buat jadi kemis orang bagaimana? Tidak wajib, tapi yang betul itu tenang, yakin. Nah, jadi sujud itu menurut mazhab Syafi'i itu banyak yang mengatakan harus
anggota 7 karena berdasar riwayat umirtu anat juda ala sabati al-dumin al-jabhah wal yadan warubatan wal qadamah. Jadi tapi sebagian ulama mengatakan itu tidak wajib. Biasanya ulama itu kalau cerita fikih ya. Kalau niku mantan wong alim fikih, masa niki ra dipensiun mawon kalau cara ngendikan fikih. Ulama fikih itu biasanya kalau khilaf, niku polanya itu satu mengikuti dzahirul hadis tadi. Memang kita diperintahkan sujud dengan 7 anggota itu. Nomor 2 biasanya kalau Nabi itu ngendikan sorry, itu ditafsirkan alal akmal. Memang ideal sempurnanya begitu. Alal akmal itu ya standar ideal, standar akmal. Banyak juga ulama yang mengatakan sementing itu baduk. Jadi misalnya sujud cilik-cilik sing ra diongkrong-ongkrong ngoten niku nak cara sebagian ulama bisa. Nah, biasanya mengatakan satu bandingan ini ku murtad. Hukum murtad. Saiki Mustafa tak beda, engko terus rubah pendapat. Agar aku sing ngerubah tetep bisa rubah. Maksudnya kalah pinter ngakali, dia pinter aku terus ngakali ilmu Mustafa. Saiki Mustafa tak beda. Dia ini sujud ning berhala. Syaratnya jadi murtad ngenteni 7 anggota apa badu etok nemplek ngisor. Mboten dijawab. Badu etok lah iya. Artinya untuk menjadi murtad kan tidak sulit kan? Ora kudu anggota 7. Kenapa untuk menjadi mukmin lebih sulit? Lah biasanya ulama udah dipendapat itu. Pak. Lah nek dibandingno ngono kan untuk menjadi mukmin sujud wis pokoke aduh, koyo untuk menjadi murtad. Paham? Jadi biasanya ulama itu nak debat ngono. Kulo niteni, kulo sering maca kitab kan dadi niteni. Malah nak dalane golek dhuwit ra niteni kulo mergo ora rapat iso. Misalnya ngeten, iki rumono ini guyon fikirian, mergo ilmu niki ilmu berat. Ngabu Yazid bingung ngono aku. Malah apa ibu melok napa? Bingung. Nah aku gak paham malah tawangane nyaingi sinten? Abu Yazid. Jadi saya melok bingung wae, jadi macam. Iya, jadi melok bingung. Rumono ben. Kalau ini siapa saya kayak hadis ya. Wow kan nggih persis lafate hadis ngoten niku. Saniki teks hadis yang lain. Idza walagha fi ina ya ahadikum al-qalbu falyazilhu sabamar. Nah Adam ning gone teks hadis Adam didilati asu. Walagha dilat yo dilat nganggo ilat. Nah Adam didilati asu iku bakso ping 7. Terus Imam Syafi'i berpikir jenenge dilat itu kena. Jadi kena buntute di bakso ping 7. Kena awake ya di bakso ping 7. Terus ora kudu adah kan. Jadi misalnya Ruhin kok mlaku-mlaku denggole kena asu ya bakso ping 7. Keramike Ruhin, omem keramik kan. Ya ora keramike contone apa? Kusen-kusene lah. Nyontono melarat wae kan. Nyontono keramik. Nyontono misalnya mobil Ruhin didilati ae ora ana mobil. Angel ngadepi melarat wae. Tugale kancaku melarat lemu dari dokternya Anda banyak kolesterol oleh pemangan sate ke apa? Nah itu misalnya Ruhin kusen-kusene digilati asu utawa dingle sing gawe apa piring Jepang itu misalnya apa? Dilati asu. Kok kena dari Imam Syafi'i kena sikile cek lugute itu udah wajib baca ping pira. Nah Imam Malik boten cara berpikir Imam Malik dilat yo dilat. Jadi nak didilat wadah itu baca ping 7. Misalnya piring didilat asu. Iku pancen ape mbok mangan yo diubah ping 7 wong piring. Tapi nak trimo keramik wong keramik kae. Jadi Imam Malik nyaratno untuk dibaca ping 7 yo wadah yo dilat. Cara aku mamale yo ono bener e. Gitu. Misale lho iki gak jarak kan, tapi delok nanti kan. Misale Ruhen dia anak perawan lagi. Kedemek Mustofa. Tak pikir apa sih disoi. Tapi tak dilati. Lho boten wong dilat demek kok dipajak to. Boten tersinggung didilat demek. Didilat. Aku mangan, piringnya nyup sewu, piring tripakku lho, dicekel Ruben, aku cek kolu. Tapi napa didilat Ruben? Ora kudu aku, tak dilat niku. Sebenarnya mulane wong Maliki ae fanatik mek Imam Malik. Imam Syafi'i karepe piye? Wong demek kok dipajakno.
Dilat ora kudu asu. Mbok pireku didilat rugen yo tau bak ping 7. Aku yakin malah tak gede piring, saya yakin. Lha boten iki kaji ilmiah tenan. Kowe kalau tiba dilatan rugen, Mas. Masuk kaya akrab, kalau enggak. Betul kalau enggak. Boten. Dilat. Jadi kan yo wajar nak barang dilatan iku wong ra kolu apa meneh iku asu. La takena bi idza walagha fi inayahatikum al-kalbu falyasilhu. Sapa Imam Malik yo ora fakhassal uslah bil wudu. Imam Malik akhire sing wajib nebas sak memarot yo nak dilat. Nah sekedar kesentuh ndak. Imam Malik yo kita madzhab Syafi'i ndak semuanya. Lah biasane khilaf fikih gitu. Kalau maknane hadis sing sitok terlalu tekstual, sing sitok luas, ya sekolah nih, cara sampean itu ben walim atus kulo, nu niteni ini ngono, ngerti lah yo. Mulane terus ditemukan ilmu usul nopo fikih. Ilmu usul fikih itu tebak-tebakan, lancaran istihad. Irwana gitu. Ndak saya ini penting, ben sampean gak kaget. Ulama ku padha khilaf yo hadis e padha. Lu mergo mesti ana ranah istihad. Istihad itu disebut ana jamek ana makna. Misalnya contoh gampang, gue di murid Rukin ke Mustafa itu khusyuk lugu, tapi kadang kita goblok jadi lugu. Rukin tidak keriting, banyak tidak akeh, pikirannya akeh misalnya. Bodoh santri kulo, santri andalan misalnya lugu. Ya jalan ke rame-rame gitu, jadi orang. Misalnya terus Rukin ini ngerti, Gus Bayu nak ada tamu juga idahar, ada tamu jam 9 bengi misalnya. Aku ngomong ini Mbak Rukin, Mbak Mustafa itu kok ana tongseng. Ya ana tamu tak go hormat. Sekarang tuku ning jejeran mriku lala tongseng itu tutup. Anane iku misale apa ndak dalem, Pak? Celele. Sing Mustafa lugu, ora ana tongseng ya ora situ. Gobloke ra karuan. Wong nyebute tongseng ora ana tongseng ya ora situ. Rugen odo sakit. Ora maksudnya Gus Bayu butuh ana sing go hormat tamu, nak ra tugas malah duka. Butuhe kok ana alat go hormat tamu, nak ra ana tongseng ya lele lah. Rodok cerdas, tapi spekulasi. Bukan lagi rodok cerdas tapi, nah kebenarannya podo-podo mungkin. Mungkin aku lebih bener Ruhin karena memang butuhku format. Tapi ya mungkin bener Mustafa karena tekstual. Lah semua teks hadis yang uniku, paham? Semua teks hadis, lemah disebut ono usul. Semua ono kok sidik-sidik muni sunah Rasul. Tambah goblok perkarane saiki ngene nek persis sunah Rasul jogeman ke sudah kowe beras wong jelas Nabi ittaqun nar walau bisik tamrotin hadise. Kowe nolak neraka senajan to tak sigare kurma ora ono kata beras ning kene. Kita kepen sunah Rasul sudah kowe beras kudu kurma. Nabi nak ngekei hadiah wes Al-Qarni sing diwasiat coba. Lah misalnya Rukin ndak elek tak kei coba. Jadi aku ora tahu ngekei ilham Rukin perkarane Nabi nang usaha kok. Coba. Tapi ulama sepakat misalnya Nabi majibno zakat ning tamer ning inam, terus ulama genti. Tamrin bikutin kabeh langsung digenti. Tamer artinya kun, makanan pokok. Akhirnya ulama nyontokno tamer langsung berat. Paham ya? Paham ya? Lalu kalau pakai itu bagian bidangnya ngoten niku. Paham ya maksudnya? Jadi nak mau pulau ngongkon tuku tongseng ya sing tak sebut pancen tongseng, tapi pada akhirnya tidak nikah. Ya nak normal keadaannya gak masalah, dilalah tongseng ono kan gak masalah sesuai teks. Tapi nak tongseng ora ono. Paham ya? Iku atu galenge tiang si anu nak sujud beto watu. Mergo pancen kasus ngoten. Sajadah Rasulullah ala hajar. Nabi nak sujud iku watu. Faida qoma hamalah. Nak ngadeg iku. Ngono nak ape sujud tidak kok meneh. Mergo riyen Mekah itu panas gak ono antape. Dadi Nabi nak sujud ya beto watu. Bisai. Mungkin apa di sujud tidak kok. Watu sak keramik ngoten. Mungkin apa di ngadeg di sai man. Mergo gak kebayang langsung sujud dhuwur-dhuwur teng tanah sing begitu panas. Nah sahabat yang rada modern nggawa sapu tangan. Tapi ada disai. Kok tidak. Mergo nek dibaro kok setak panas wong salate suwi-suwi. Sono sing niru ya kudu ngono nak salat. Lho nggih tenan iki. Paham ya maksud.
Lha iku paling angel ijtihad ngono. Dadi gak mungkin wong ora ijtihad mboten mungkin. Perkarane ijtihad itu mau mulane dikene ijtihad ya tamirul khata mungkin salah, tapi salah digajar. Perkarane mirip-mirip. Napa? Mirip. Karena saya misalnya Nabi ngendikan, "Cung, kowe nak kepen berbau swarga, nak ketemu cahayatemu usap sirahe." Tapi ulama manane usap ku sakake. Bu usapi itu ora mbok iku. Walah nyinggung wong to. Ojo ngene to. Dhewe seneng nyongkone dikek dhuwit go tuku es krim. Dhewe mesti usap sirahe. Mergo dawuh Nabi. Usap sirahe wong sarap. Mas ngusap iku welas. Jadi ada bagai 100.000 rasa usap timbang usap. Maknane ngono kok ora iso. Wong jelas bagian saya kok ana wa kafilul yatim kahada ini fil jannah. Aku sing mbek ngrumat kafil sing rumah. Ngrumat itu nganggo ngusap kanggo dhuwit. Lha jawab ora usah isi. Ngrumat itu nganggo ngusap kanggo dhuwit. Ngusap itu ngrumat to. Ya tapi nek wis kadung ngekei dhuwit sempurnane mbek ngusap kan sempurna. Kasih sayang fisik kono, kasih sayang finansial. Kemudian gue rapi apa? Wah, nah itu roket gue ini banter. Tambah sempurna. Jangan dia, perlu dimerasa. Nah, mulanya ditemukan ilmu usul. Oke, ilmu usul itu menganalisis teks hadis. Wong saiki ku karepe sithik-sithik kudu persis. Persis ora. Kok ana wong wayo, ngomong sing ana Rasul senengane wayo. Nak persis Nabi wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh tarikh sepakat Nabi wayo sausé Khadijah, Sayyidah Khadijah kabundut. Dikira nak kepen persis Nabi sunah Rasul wayo tunggu matinya. Rawani kan? Mereka mengabaikan faktor itu kan. Ora pokoknya wayoku sunat rasa ngenteni cari persis. Dan ngono yo ora. Nah ini cara usah sok-sok muni persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip muni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Iki cek kalah Imam Nawawi khatam kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, jangan-jangan Anda salah baca. Misal-misalnya, salah Allah. Saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa? Kudus. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kalau mau khatam sekitar 5 kali. Terus, ini mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Dewan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional, semuanya itu memaknai Quran dan hadis. Terus niku masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo Ar-Risalah. Kula rasane mukasafah fil ilmi, roh rasane toyul wakti nggih maca kitab Ar-Risalah. Saya dulu pertama baca itu 2 bulan khatam. Padahal satu hari konsisten 2 halaman, 2 bulan khatam. Baca kedua itu sekitar 3 hari khatam, 4 hari khatam. Tapi saya pernah ada pas Ramadan, pas nuzulul Quran, pas tanggal 27. Ini pas nuzulul Quran. Kalau baca pagi saya itu tidak tahu apa saat itu saya sholat zuhur tidak, tapi kita sholat. Saya baca pagi itu saya tidak tahu. Pokoknya asar itu khatam. Benar-benar saya tidak tahu, artinya tidak tahu. Yang ngalami apa. Mana pulau itu buatan pegatan pun saya. Pernah suatu saat istri saya itu marah-marah sampai ngomong sama Mbak, aku roh bojone Gus Pak sing paling disayang. Iku lho masih di kantor kula kitab. Karena saya itu sering lali ra bayar listrik, lali ra tuku gula. Iya itu beberapa kesalahan saya sebagai suami. Tapi kesalahan itu terbayar, dan bojoku bangga di bojo wong alim. Nek wong alim kan nak salah-salah bojo aja bangga. Dan orang alim salah kritik. Jadi kalau nu baru kayak ngalim niku bojo maklumi iku ya gampang, mbok salah kaya apa iku. Kan nak eling-eling prestasi saya kan. Wah, piye wong ngalim. Tapi nak bojone rugen kecewa.
Tapi maco. Ya mungkin makanya yang maco-maco dinilai lebih coba dipertahankan. Yang bongso-bongso kelebihan itu harus nopo? Dipertahankan. Dan itu ganteng ra suka kudu maco. Wedok seneng. Aku to ganteng kadung ora kan. Maco kan iso dilatih, nyubuhi pasir ra maco dhewe. Paham gitu, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis nabi ku ra iso. Jelas saiki nabi ittaqun nar walau bisiki tamro. Ana hadis rada ora tamro, malah mletete repot meneh. Ya maksaron nisa, tasaddaqna wala tahfirun najaratun tijaratiya walau firtanasatin. Wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah to. Ngekeki tangga mok sikil pitik. Perkarane saiki sambil wedhus. Oh, edan kabeh nek ana wong Jawa ora iso sedekah, nak mayuran mok lare nyebelah pitik. Sing dicontohno Nabi sambil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai teks Rasul. Saiki buktikan sekian teks. Apalah hadis akeh aku. Sebelah itu makanya dimaknani secara usul fikih. Sirtana satin adat orang Arab mayurane wedhus. Maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iya. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham ya? Paham ya? Jadi mau cuma tak kongkon balik mau. Tak kau tuku konsep mau pinter rugi tapi pinter busuk mah. Pinter rugi tak kau dia. Pinter rugi dia. Ya tapi soleh Mustafa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki yo entuk ganjar. Lho kan dewe Nabi kan manis tahada fa asoba falahu ajron wa in akhta falahu ajrun wahid. Istihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran iso. Mergo goblok Mustafa goblok sangka saking sopane moh nglawan steke kiyaine. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok ngono. Lah iku cetok ganjaran. Itu jenenge ilmu usul napa? Fikih. Makanya di ilmu. Paham itu terus niki penting kula aturaken. Pun sakniki balik teng niki. Sujud wau iki kula bali wau. Nabi kan dawuh umirtu an asjuda ala sabati azumin. Cara mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa watul jabah. Ndak kok napa? Tapi nak kepengen sempurna ya sujud Mustafa berarti 7 anggota. Mbok syarat ngapal ora ngapal ora. Ora. Tetapi sing paling apik, paling pokok di luar itu sujud hati. Meniki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud hati ngaten kula kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kulo yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta dolar tak tahu saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kulo misalnya yo diutang yo masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, wis duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kulo nu isin mbek pangeran, misalnya ape donga supaya ndak punya masalah isin. Isine iku wong duwe masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran. Jadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga wisin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mumpun Gusti, mumpun kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaken, la tastarjal bana'ma wala taf'al dalwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarika fasallim lil fasallim al fasallim seperti la taqtarjal bana'ma wala taf'al balwa fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma istarataha amla wal balwa halatun bika wa ingkarika. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat ya ora usah kepengin tok tolak balak mergo nikmat iku wis mesti tok kowe senajan kowe njaluk ya ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha di dhuwit ora iki Cina ora tau duha duwe akeh. Iya, Bu.
Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rabi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gus ihdinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah donga seihdinas. Tapi wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge donga ora usah. Enggak usah kan. Tapi napa ngerti-ngertano? Ya itu. Lah nek kowe donga syarat untuk hidayah berarti wong kafir bakal untuk hidayah. Lah ora carane donga. Lah iku makome Jaitul Qadir makom sujud. Wabal wakalatut tiga bala ugawan urip. Ya wis. Fasalin billah fil kulli yafalu ma yasha. Wis ben pangeran menjadi sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun laraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni, bareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, kene ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, bareng gede-gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara tes namarek. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwaro bisurati sayyin min suyuhi kono pokoke setan medo wong tuwa elek terus marahi Manjanik. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune setan. Akhirnya diwari ge Manjanik ketepil. Diwari ge ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil itu apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jariku penemune setan yo ono tok kono. Lah realtine wis apa kan. Walhasil akhirnya nganggo Manjanik. Nganggo napa? Manjanik bahasa Arab ketepil itu Manjanik gede. Duncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Jibril itu pinter, ketua malaikat orang pinter dia. Pinter. Orang maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampai no. Jari Jibril. Jari Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis beso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, udah maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah, cara menikono malah marah. Untung enggak, semua riwayat ada yang bilang biar tahu ayo bahaya, ada sampai kono. Jibril sing masalah kan? Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rano terusane lho biar apa? Nanti menikono kan masalah kan? Terus jawab Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jahil. Lane garane Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Lane terus ning dunia sufi ana nageman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi ansuali wa terus fasuali wa sebetulnya qad kafani ilmu rabbi min suali terus ketika aku donga fasuali wa biari syahidun li biktikori nah aku njaluk pangeran iku mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran jadi nah aku donga njaluk pangeran mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran syahidun li biktikori lha iku sujud ya. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulanya dari ethaf secara ikhyan ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing laraf abada.
Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasa niku mboten makom. Kulo di makom-makomno. Pisan tok mau mboten usah kudu pisan tok. Kulo nate. Kulo niki kulo buka kertu ana ning urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama gede lahir itu ora di duwe, mlarat tenan kulo teng perantauan jeneng omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi anggere jaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pengiran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artine kula kowe ora rasane dadi wong alim mari tak warai, paham? Manjane isen tenan ya Gusti. Wedhus nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan pikir sik ora. Kan luwih angel cara medis. Dadi ape kok aku itimat bidan isin. Tapi yo orang udang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula gitu. Dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula cek ini. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi kalau misalnya kalau pas mangan, lala sereten. Hal yang paling mudah. Tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Laku-laku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau usul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena budu, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu yang terus aku rosir ini. Pas saat sholat itu saya rosir ini. Iya, ajaran ini Fatihah kan. Iya karena budu. Wa iya kan saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni ke butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ono status ubudiyah, ono status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pengiran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mau ngono ora iso. Sesuai malah ngerti jari apian, jadi ngene kok. Lah itu rasa sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku boten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong ora mbaca cawe-cawe. Dek kita rapi gelem. Bariku ke kodo kancam. Empo itu gelem ora urusane dekne urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Paling gak kowe seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan itu lumayan ana kasus. Lha ndak kalau kowe misale dadi wong tuane kan tetep seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lalas senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi tak jenis, atau seneng elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni, dibaca dia, pak, tanpa ngenteni. Saya ini tak contoh, no. Misalnya Rukin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu, urung dijawab iyo, paling nggak wah kancane mendingin, Rukin roh wah pinter, tetap ada status dasar, paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin roh. Rukin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa jawab, Kabir jawab. Wah, kedisian Rukin. Artinya banyak poin yang sudah disampaikan. Meskipun tadi Rukin lah ya, tapi yang pol mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham. Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh ning langit
Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados ngeten iki, majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, maksud aku ini kira wiridan, buang gue. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Hei para malaikatku, ngomongnya apa? Ngaji Gus, belajar halal haram jenengan. Lah yo terus karepe piye? Yo jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye, kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka jalo apa? Kepengen boten pun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi coba mlayu gitu. Ora roh mun wedi ngoten. Terus mereka jaluk penyembah jenengan. Darah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Terus pengiran dhewe. Nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriah bodoh dibeli. Takwane dak kepajar. Jadi ngaji sore ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah roh ini. Barokah napa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae pokoke. Paham ya? Lho iki teke hadis lah, bahal au hadis tanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng iki saiki. Musa apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab ngomong sing bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing payu-payu rabi coba-coba sing ngaji mriki kepengin donga nggih ben mustajab payu lucu. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocah disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu balik zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane iki gede. Mesti ra dalem ni nauzubillah kan. Dalem wis seneng yo repot. Kalau orang wong dokter wayu, terus yang senang wong nganggur, dokter lah sifat-sifat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Gusti, kok orang mustajab, sebenarnya ketemu pengiran dijawab, aku ngurung ono dogane dek, dekne berkali-kali istiadat suara untuk kue. Mulane kaya kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Ya iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane jang-jang alim niku. Kuwatir kula niku mboten guyon wae isin ya pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula nang turun kadang iki kepen merengut, iki kepengin napa wae kukur-kukur napa anggere ya Allah kaya aku gak puas teng kerajaane jenengan ra puas dadi kawulane jenengan kula anggere kadang kudu diamuk bojo apa kecewa mek tangga kecewa mek santri kadang iki kepen ngeluh tapi anggere Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mek aturane jenengan akhire guyu lah kadang guyu keliru diamuk bojo diamuk bojo malah tertigo diamuk dhewe kok guyu wah repot lha cerahno terus piye iya kan dadi wong musuh ya mulane bener kuwi ora usah musuh penak kowe urip ngamuk-ngamuk merengut tok guyu-guyu penak kok wong awakmu penak
Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklum ya. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma dari kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satunya. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asyani, Shahihul Khilyatul Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal sini Jabir bin Abdullah. Ini udah murid terkenal jadi Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip masalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah ya. Teko. Sekarwan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih kan yo. Rumakno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam to, Mas? Nyolati to. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah, dawuh Nabi ngeten iki. Niku ana tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru. Ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontok rukun, ada kiai serai Ridho ya. Nyontok rukun repot, kene daerah kiai, nyontok rukun itu mesti. Udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kulon itu benar, ada kiai dan ulama. Biasanya bagian nyolati itu kiai. Ulama itu ngenteni ada masalah angel lagi juga. Jadi ulama itu malah kayak nganggur di daerah kulon benar. Ya aku yo. Kan situ kiri dia ngotot dulu itu menurut situ kiri. Mas-mas yang kiai ibu nak tahlilan gue guri. Gue guri nak orang mati. Dicecer kulon bareng. Jadi mereka wonten tukang imam tahlil, ya tukang nopo-nopo. Jadi kiai teko gue guri. Jadi benar orang untuk jantah rakannya lah. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modelnya ngerti iki penak tadi. Jadi ora kok kiai hidup terus tamelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok kalau cocok. Nah, mriki mboten ya, sing paling hidup paling kesel to ya. Ya tapi paling bahagia aja kok ora. Ojo eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rumono tenan nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan muka syafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram, berarti pinternya. 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Bener? Karena sanggep aja 600, 900 minggu 1.800.000 gitu. Sanggep aja sekitar bener? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 minggu berapa? Bener? Nah, 2 dinar berarti? 24 ya, 2,4 berarti sarusen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangelnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah aliyah 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Setelah
Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener ini. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di syarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian malik, kan nggak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya gitu. Tahu. Enak pas mati sujud oleh meni saya doati. Sak sing mati ngoten niku, saya iki ayo mun mati. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat tiang-tiang kuto. Pak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya itu. Jenenge mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Terus itu jadi ada saja alasannya, lu malah cari tahu alasannya, disebut orang siap. Lah sering imamin datang di sekolah, kadang ya ono guru-guru SD yang PNS biasanya kritis. Gus, pada tangkap, jenengan nyasar saya apa? Saya mati. Mungkin nuakal, lah iya mati resona kalau sakit. Masuk. Wong nang alim, keliru ana alasan. Keliru piye tenan ya. Jadi keliru ora apa? Tenan. Kalau baleni malih. Terus nanti yang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu tidak usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik bae elek gitu. Tapi kudu ono sing nyolati setiap jenazah muslim itu berhak mendapat sholat. Lain Nabi itu, terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mantel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat itu hitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban ini yang mantel tenan, wong utang dikemplang sudah dimelarati sak anak turun yang mantel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya yang jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati yang diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk sholat, ya dibagi sallu ala sahibi separuh. Yo nak soal adat nenggone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula jarang lampahi. Biasanya kan nggih nak niki wonten hak adami menawi cidik nggih brokno nggih nak menawi amplop dikrungu semune nggih ora sing ngutangi. Buka-buka buat tergol. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digowo. Diparani kapan-kapan tetep dari sapa. Jadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi yo lakone gue iling-ilingan gue kegiatan sing rutin. Tapi kok ono gunane. Lah kula nate jan kula kiai tenan. Kula jajal ibrok yo nate, istibrok yo nate, jajal ora yo nate. Ketika jajal ora yo langsung medun yo ditangkleti. Kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing muni nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Terus mikir piye nggih terus ngrame tok nggih. Saniki job era kula nu udah rapati wajib istiqro. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan iki. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula kerjana jae wong masalah biasane terkenal nang akal nek kula nak kan lepas keluargane ben jalono sepuro aja jaman teng donya nakal iki kula biasane. Kono ngene pun mati iki jenengan cek gedeng wong mati. Sampai kok cek gedeng ben nabok iki susul mati ya mending. Dari apa? Kudu aja sih. Saksi sih, mangkel wis mati kene pura ora gelem. Lah men sedang susul.
Mikir, waduh kok nyusul nyepuro wae. Omong kalau tidak apik jange lho. Kayak nek pencet dedam pengen apa kan? So. Angel ngatur. Paham ya, dadi kula suwun niki ngaji tenan ya terus niki kitab Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya terus wa madaru hadi tariqah ala hadis sadailing-eling. Wa madaru hadi tariqah ala hadis sadailing. Dadi tariqah Naqsabandiyah, Qadariyah, Sadiliyah, Tijaniyah, Satoriyah kabeh ku pokoke kancine kasih lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi caranya legowo. Dewa kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fatek disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro sing dosane gedhe. Aku iku izin sama pangeran. Wong wis kabeh gara-gara jawab Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawab Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala qaul Muhammad bin Qadir wa ambek Allah subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko mari dadi presiden yang buruk pangeran apa guru itu mau kayak anak Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk mana ini mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas ya memang lalu Muhammad bin Qadir ketika dia nyolati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isen ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isen mbek pangeran. Sami kados kula anggere susah. Kula ge menungso kan kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa lho Rukin aneh ini ya gaweane pangeran. Sing kritike sapa gak pangeran. Dan nak kecewa baru kan, kecewa berdesainnya pengen, jadi seno tenis sampai ini. Tapi rakyat kecewa memang kalau tentang, mau angker kan tak purakan baturi turun terus sirai kemuli. Zaman kalau cek kontrak tentang kota gede itu, bujung butuh kau orang bosan, gue semua bosan terus baturi aku, mau tenu teko, serokokan, barokokan, kemulan sirai turun. Mau terus emang kalau melihat batu. Tapi yang greling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalahe akeh ngono ya kok sagedi. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullat. Kepon Gusti. Jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fasik. Iku sirine kenapa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Yo soal akhirnya pangeran larang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat karena bagi Nabi mungkin saja di sepuluh apa Nabi yang tetap rawat itu sirine kenapa Nabi tetap kerja rawat bagi Nabi. Nah ini melane kalau ijazah si kiai biasa jadi kiai nak juga ngopasek mati konyolati nyolati. Nak kue keberatan mergo mantel kelakuane macam-macam. Wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin ke wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh niku? Sentral. Maksudnya kan iku aku GR. Mereka ukurannya itu pakai jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mau kok gua ngapain menamakan diri? Dan ada kejadian tentang daerah pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya dia yang ape, tapi matinya bunuh diri. Gara-gara bujune kakan pulang. Wah itu tak bisa namanya nyolati. Lucu malah walian.
Semua ini nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Aku wis salat wong alim tok, wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dia akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri. Ra oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Semua ini wong alim. Kan cocok kan jenengan kok wani wong limo alim kabeh. Baru sing wong awam betul. Tapi sing alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dikaro. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang teks nih, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu wapi sabiman alihiden kullu murtajibi kabirote. Itu sebaiknya yunasok di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum nopo sallu ala sahibikum. Ya cenderung ke sinyolati ya kurang usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama, wong sing mati oplosan. Semolati podo lagi imam masjid yang mati pas sujud. Sesuatu kan ini ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, tidak ada nopo terapi kan tidak ada. Nah mereka ada TV podo. Apa kayak wong soleh? Ya bener, wong soleh mereka malah. Tapi sholat mereka rapati seru. Mereka nak teko terus sholat mulai seru. Daerah pulau seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok ruwa ki gelombang kedua ketiga mulai riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis sing imam ora berber kok jadi piye disarekno kapan amen bareng ape dimuno salat keberapa MC-ne tak pun basake jenazah semua sing diwakno malah ruwet nih berber mau kesuwan nopo ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah misalnya di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean dewe nabi dari nabi nak apik kenang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis kalau misalnya roken mati kan misalnya mati sampai itu sembol wis jero. Nah dekne wong apik ya benang kok apa ya? Suwarga. Nak boten larat ya senang bar. Dewe nabi kan nabi nak ngendikan kan seni. Asri ubil jenazah iku cepet no. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik benang cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalika wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqafiku. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang buah nang wes. Jadi Nabi ngedikan dua kemungkinan nak apik benang ning swarga, nak elek lha opo kok rumah. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma ana sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lha kok. Nah sing elek lha opo kok rumah. Jam piro kan 7? Paham gitu, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi tariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqaqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah dia namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmatuka ya ghafur ya syakur wa salli ala sayyidina Muhammad. Wa salli ala qalilika Ibrahim wa nasika min tawfiqa ika munasatu khairatan jika nabiyika wa rasulika. Wa salli ala anbiya'ika wa rusulika asma. Allahumma ya Allah. Atimna wa aqimna ya Allah bi syuhudika wa syuhudi na'malika ya Allah. Wa syahada bi annaka zul ala wal qudus wal minan. Hatta namshiya fi hadhihi darsyahidina laka ya Allah kita tafi ala ika wa na'malika ya Allah. Namshi bi nurin minka wa sibghatin minka ya Allah. Atardo anna ya Allah wa nardo anka. Lakal hamdu ida rodita wa lakal hamdu ba'da ridho wa lakal hamdu ya Allah hatta tardo lakal hamdu ya Allah kama yang kami jalan wa jika awdim
la nusisana an alaika anta ma'ni ta'lam Allahumma ya wa akhina ya Allah ma'a muhibbina wa jama'atina fika wa laka ya Allah wa inna ya wa ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati Allahumma rizukna ya wa sibghatal iman wa sibghatal ihsan wa sibghatan ya Allah tasqahu qulubana hatta ya Allah tarfa'an wa hatta nashhadaka wa hatta nuqima fi umurika ya Allah wa nantahi wa nawadika ya Allah ilahan anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruhuma ya Allah fatirna fi ta'ati wa ya muqallil al-ahwal qawil ahwalana ila ahsanil khalq wa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik Allahumma ya wa sayyidina bi zinatit taqwa ya Allah ya wa warzuqna al-afafa wal ghina ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina wa warzuqna al-afafa wa na'udzu bika min al-kufri ya Allah ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma rizqna dawamal isti'anati bika fi kulli umuri kulliha hatta fi asaliha wa aitariha ya Allah fanakuna laka abdan fi kulli halatina wa sakaratina wa sakanatina wa harakatina ya Allah ya haqqu ya mubin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin